Tim kreatif keding Adedi Barunok Eti kanggo Mas Indra Mas Arine keding kinana atensi saking majikan jarene majikan arpana acara kaul jaluk tulung lagune Segara Madu bener apa belikian jarene lamun majikan nanjak ning dhuwur kaulane lagune Segara Madu lagu lawas soale wis usul sing awit bulan-bulan mau bener belikin ki lamun sekirane iya ya mangga diaturi lamun je masih durung siap ya boten apa-apa di kang sagrihin kanggo mama sisi sing de majasi lanjut tiyo sing duwe Segara Madu Noktia Amora, Bunda Satria sing paling cantik. Nok Suntini calon majikan. Nok Cinse, Umi Haja Carini. Bos Wawan, Bos BIP.
Ayah Sisi, sudah majasi, habiskan Ayah Sisi.